ngene iki santai ya, Pak. Iki nek cara nganjuk kono sing delok jek ribuan iki. Lah ning kene Desa Mawaca ora apa-apa. Niki malah santai ini ya. Santai. Lakumu kaya parion. Ini Reng. Duh, yo. Wis. Wong dadi gareng. Yen cengkoke apik ya, Kang. Biyen ketemu jek cilik saiki wis gedhe kok ngono kok tambah apik ya, Kang. Iya. Malah sindenku ki enek sing suara yen gampang luwih gampang. Enek sing ngono kuwi. Ya apik men to, Nduk. Terus siji ki sapa? Mila karo sapa kae? Dik Rizky. Oh, Rizky. Oh, alah. Panggeling aku. Ayo kok saiki. Saiki wis lulus. Wis. Sampun. Oke, kowe mau mah. Kula tasik prawan dereng nate diobo-obo mbebek saestu. Nggih. Durung tau disosor. Diobo-obo mbebek. Lho. Omong disosor yoga iku elek banget ngene. Bebek kok yoga. Berarti nek bebek niku yoga. Kudu. Bebek ki yang karmu iki to, yoga to. Sinten? Yoga kaya bebek ngono. Sing ngomong sapa? Kowe ora. Nek penabuh ki aja yoga. Pangrawit niku. Oh, ngoten. Utawa yang mulia. Yang mulia. Duh. Yang mulia Lasno. Lah. Ya aja tambahi denggele mlocot ora. Nah, ya. Wah, apik suaramu, Mbok. Saya gedhe, saya apik. Yen angel Pak Yoko kuwi jeneng kula. Kowe aja lali marang aku kiye. Oh, dodo rek ngono Pak Yoko kae ya. Wah, metu. Oh, Gong.
Ambune kok kaya pedes. Cek.